Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kalurun. Winantos saking pangurmatan panjenenganipun para tamu para wisipun. Sesepuh kagus matingi nabekten tan kantun mendhapipun para kadang-kadang kaliman ingkang kalang kersane ngaturaken. Wilujeng siang. Wilujeng kan sikit cekok wilujeng makarya. Sinambi mirsani midang ngatakan godhaipun saking para kadang-kadang keluarga ageng campur sari Arseka Musik panikani dini roko mas Eko Blorok mijile sanggratan seragin asri siang galenggan kalau seketang marak soan taning kantor eng didawuh kirwana saking pun bawa sabto nugro ibu suasi wadilah dan dadakan puluh sari kepak keramat kanakannya siang galenggan eng ditamel nambu sangkrami pun Mbak Rayu Melvin Putri Andi Liani Dau kamur Mas Bagus Dodi Sentoko Bagus Jatisari saking sedaya jumantara karangannya para tamu mboten kata lumpen kalau sekata marak suan saking Arseka kinantenan catur waranggora tamu catur widawati kapure kula tepangken setunggal moko sawiji ingkang sepisan katelah juragane setri saking Arseka Santi Arseka kasih boleh widawati berkali Levi Berlia ingkeng katiko gendok ayu untari parantir ingin pamungkasan Diana Viola ndara tepang dari Gadiwano parantir MC grup adipun gincer saibun kabupaten kalanganyar para tamu beli selenggahan wilujeng meresani godaipun makaryo para kadang-kadang keluarga geng campur sari Arseka Music
Sapa Wangi.